بسم <تحد advisory> الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبألومه الدارين آمين روى الإمام أحمد والترمزي عن أنس رضي الله عنه رواية الإمام أحمد بن الإمام أحمد والترمزي ونام ترموزي Imam Ahmad wa Tirmidzi an Anasen saking sahabat Anas radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Sayyidina Anas kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya iki sing balik tak kandhakno khadam melayani kancing Nabi tidak kurang dari 10 tahun. Dhawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam laqad ukhiftu fillahi wa mayyu ahadun Ora didadekno wedi sapa ingsun, ora diwedhekake ku atine ora didadekno wedi sapa ingsun fillahi ing dalem Gusti Allah wa mayyu ora den wedi sapa wong siji Diwedeni ku didadekno Walakad uzitu fillah dan nyakti teman-teman dilara'akis apa yang sun fillahi ing dalem Allah fillahi yang dalem apa nyekeli agamani Allah ing dalem membawa misi Allah membawa apa pesan-pesan Allah yang dibilang Bama yu'zha akhadun dan disakiti sapu akhadun wang suwi cip. atat dan yukti teman-teman, tumeku alaiyai ngata seingsun sapu salasuna, wang telung puluh mimbaini yaumin saking antarani sdina walai latin lan sewangi, Wa malilan ora ana ingsun. Wali bilalen nang dhuwe Bilal. Bilal iki cara saiki ne kaya sekpri ngono, sekrine kanjeng Nabi Muhammad, sekpri. Bilal bin Rabah. Ora ono ta'am pakanan yakulu hu sing iso mangan hu'ing ing ta'am sapa zu wong sing duweni liver maksudnya manungsa illa shay'un kejaba stithik sesuatu yuarihi ibtu bilhal renge iso nutupi apa ibtu bilal Kele-e <laughs> Nutupi kele-e bilang. Warti ini sidik banget. Biasanya mengharap iku ngawal roti. Rotiku jenengi is buntur-buntur itu. Daiku, Nih, Nih ngawal, nikuni kele orang nganggur bumbu barang enak. Masa kecut-kecut sidik. Bukan. <laughs> <laughs> Nih, orang Indonesia ya rasuah bikin. Roti kok dikempit. ndak siapa no gak dikempit. Jadi kanjeng nabi ku ndawuhke menurut kisah Sayidina Anas bin Malik sing tau ngadam kanjeng nabi antek 10 tahun. Adine nabi itu ngendika dadi di dalam memperjuangkan agame Gusti Allah. Gusti Gusti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu Apa ada hal-hal yang ditakuti, yang dikhawatirkan, dan sesuatu yang ditakuti, yang dikhawatirkan oleh Kanjeng Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Itu tidak di, bisa dibandingi oleh takutnya khawatirnya orang-orang lain. Luar biasa, ketakutan yang harus dihadapi Kanjeng Nabi, kekhawatiran yang dihadapi Kanjeng Nabi jauh melebihi orang-orang biasa. Demikian pula siksaan penderitaan yang diterima oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam memperjuangkan Islam itu agama Nabi Allah tidak ada yang seperti beliau penderitaannya itu luar biasa. Disakiti itu tidak hanya dengan mulut Tapi dengan fisik fisik orang dengan mulut orang dengan mata ya Hamas itu nganggu pak, jadi nek kanjeng Nabi Liwan wong-wong hmm, tuh meledek itu me, me, meledek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam istihza diomongi sing menyakiti nek cara saiki dibuli kanjeng Nabi itu Abang itu disawati. Pak. Jadi Kanjeng Nabi itu dengan mulut dengan segala macam yang enggak pernahlah orang lain menerima perlakuan yang seperti Kanjeng Nabi itu disakiti seperti itu. Itu dari dari segi takut dari segi disakiti. Secara pribadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu nek dahar tidak pernah meninggalkan abad bilal sekprinya itu ini Kanjeng Nabi Ndawu Hakim menurut Sayyidina Anas bin Malik itu Kadang-kadang sehari semalam itu tidak ada yang bisa dimakan oleh Kanjeng Nabi itu Kecuali sesuatu yang bisa menutupi Jadi Sangat sedikit Sedina sungi maksumunodai Dalam satu ribu malah maka Kanjeng Nabi itu dua hari dua malam Tidak ada hari itu biasa Buang-buang kan paling setengah dino ramangan itu sampai teranggaru orang. Wa kanal musriku na ya tasad ya tasad ya tasad daunalah hubil adawa wa yukabiluna hubi anwa'il adzah bima bichumohihim wa jamahirihim wa bi afrodihim wa nisa'ihim asybiyanihim gimana ada orang menerima perlakuan buruk seperti Kanjeng Rasul? enggak ada. makanan anasof musrikun, Wong-wong musyrik. Wong-wong musyrik itu orang kafir yang menyembah selain Allah. Ini percaya Gusti Allah tapi nyembah liane. Jadi dia punya 200 lebih pangeran salah satunya Gusti Allah. Hmm. disebut musyrik nyekutokno Gusti Allah. Gusti Allah itu mestinya harus sendirian di karena semuanya Gusti Allah ngalam semesta sak wong-wonge garang iku kabeh sing nitahne Gusti Allah dhewe. Tidak ada yang bumi, langit, bulan, lintang kabeh Gusti Allah tok. Jadi sing disembah ya Gusti Allah tok. Mereka duwe iki, iki sing Bagian matahari, ya pangeran, pegang Dewi, bagian mega pegang Dewi, langit pegang Dewi, banyu pegang Dewi, geni pegang Dewi, pegang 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 pengiran pegang pegang orang atas punjul pegang nah mulai pegang nabi pegang pegang mereka itu karena mereka sudah terbiasa mempunyai pirang-pirang dikongkon sampai-sampai pengiran pirang-pirang. Mo <gumulau> sitotton. Mamuk termasuk Abul Lahab pamane dewe ngamuk-ngamuk. Wakananan ana sapa wong-wong musyrik biyen iku Itu ngalang-alangi ya musyrikun lahu marang Kanjeng Nabi bil azawati kelawan musuhi. alang-alang nek mok ndaplang tok nganggo tangan ya apa-apahe musuh. Musuh itu bermacam-macam bayu qabilunahu. Lan menimpakan ya, ini sapa wong musyrikun ing Kanjeng Nabi bi'an wa'il hadza kelawan macem-maceme pilarom. Bijumu ihm kelawan segenap musyrikin, wa jamahirihim ran mayoritas wong-wong musyrikin wa bi kelawan individu-individu ne musyrikin wa nisaihim an wadon-wadone musyrikin wasibyanihim, lan bocah-bocahe jadi sing melecehkan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, menyakiti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu berbagai kalangan. Jadi menyakitinya bisa, pakai mulut, pakai fisik segala macam dan itu dilakukan oleh segenap lapisan. Seluruhnya orang musyrikin itu ngamuk kabeh kan perorangan-perorangane iku duwe sejarah ngloro miloro menyakiti kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana sing idoni, ana sing kaya apa iku sing, Abu Jahal ngijaki janggane kanjeng Nabi. Ana sing nguncali tletong, macam-macam individu-individu. Wedok ya ngono. ono sing kaya Ummu Jamil jenenge Ummu Jamil cini, kelakuan elek Pak Arwan. Masine Ummu Kopis jenenge. Ummu Jamil bojone Abdul Uzza. Abdul Uzza itu apurahab. Ha. Hmm. Dikandakno ha wa imraatuhu khammalatul khatb. Iku kepelawur nggolei khatb itu. Nggolei kayu-kayu sing ana rine untuk diijil nih gini jalan-jalan yang dilalui kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini orang wedok individu. Nari kok kemudian turun tabat ya Zakabillah Bamra atau Hamal atau itu. sengaja menggulai kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi laki jagongan kalau saya cina Abu Bakar Siddiq dia harus nggowo harus di sawat pokoknya oh ya menggowo waktu berarti pokoknya nggak sama no nabi lah kajing nabi rakyat jagongan kalau kapan tuh dulu kalau mbak muamu ono Abu Bakar nanti kancamu Muhammad nanti padahal jagongan besok apa raketo, buah aku Jadi aku gak ketokan nabi. Masya Allah, sudah cah cilik-cilik nari kau kancing nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ngingunin taif itu. Iku di itu, iku cah cilik-cilik kayak waktu kan kanjeng nabi, kutres kabeh kanjeng nabi. Ditarik-tarik ronor ini. Rual Imam Tabrani Riwayatake sapa Al Imam Tabrani nyu Anil Harisi sayang Al Haris Kala ngendika sapa Al Haris kultu matur sapa ingsun marang bapak ingsun Mahazal jama mahazil jamaatu Iku apa Hazil jama'atu Kumpulane wong-wong iku gerombolan iku lha opo iki sapa iku gerombolan iku. Kolan jawab sapa abi. Ha ulail iku mono wong-wong alaystama kang padha kumpul kaum araso lahum ing ngatehe wong pembawa agama baru kaum kedue sabik itu Neng menyatakan ada agama lagi itu disebut sabi. Dan mereka sudah punya agamu yaitu menyembah nyembah pirang-pirang. Terus ana Rasul sallallahu alaihi wasallam sing namung Allah taala sing perlu disembah. Yang wajib disembah iku mung Gusti Allah. Iki dianggap sabi. Wong wong dongroyo anjing Nabi muhammad Alaihi Wasallam al kharis ini nggak matur bapak ibu sih. Ibu wong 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 pembawa agama baru wong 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 al wong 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 kita wong mutun <middun>, ngendelok sing do kumpul ngumpul ngumpul Faizan jama'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ya'tun nas ila tauhid. Ajak-ajak sapa Kanjeng Nabi anas saing wong-wong ila tauhidillahi marang nyuwijekne Gusti Allah. Artine kok nyembah Gusti Allah tok, ta, tauhidillah itu. Pangeran ta, ya kok Gusti Allah tok sing diwedeni ya Gusti Allah tok. Yang ngatur ya Gusti Allah tok wis moga ana liyane. Iku jenenge tauhid nuwiceake Gusti Allah Azza wa Jalla wal imani lan iman. Jaluk wong-wong sing kumpul niku mau ngroyok kanjen Nabi pirang-pirang kan. Dewe Nabi. Lah wong-wong kuwi banyakan kan nyembah pirang-pirang pangeran-pangeran. Kanjeng Nabi dicongo nyembah Gusti Allah tak. Wa huma halu tawi nasiku ya ruduna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa yu'zunahu lan podho menyakiti nglarake sapa nas ing Kanjeng Nabi. Khattan tasofan nahar sehingga tengah awan. pas ngantek beduk ngono kuwi beduk apa yuk itu seperti saya katakan tadi menyakiti mana tak maknani menyakiti itu mergo menyakiti itu tidak hanya dengan fisik anjir nabi itu fisik ya disakiti juga nyakiti itu bisa dengan mulut kadang-kadang oh, dengan mulut itu lebih sakit duka ini eh? lebih sakit mulane anak wong pecah dibuli terus nganti kendhat itu wong saking gak kuate dengan mulut kanjing nabi itu fisik ya iya mulut ya ora iya jadi yuzi iku maknane menyakiti sampai awan tengah beduk wan sadan nasu anhu kan Rapa anas wong wong anhu sangking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Pak Akbalat Imro'atun Mongko Madep Rapa Imro'atun Orang perempuan Kod badakang teman-teman Pertelo Aidho haro tegesi ketok Apa nahruha Jonggone Aisodrua Nahri itu tempat anunnya kalung ini ini nakhr itu sini. Sini gulu, ini nakhr. Yang tempat mandoline apa anu itu. Marine ini dimaknani aisyadruha. Wa hiya kalu ta'i imra'a iku tahmilu gawa ya imra'ah qadahan e eh, qadha wadah wa min dilanan mindil sapu tangan ya mindil itu lap ngono kothan itu Biasanya disebut ndo mok nek saiki mok itu kothan itu jenengi, semacam gelas semacam tangkir yang gedhe kothan biyen yo ono seng watu ono sing yo apa dene lempung watana waluhu mongko ngalap yo kan uing kan sapa kanjeng rasul sallallahu alaihi Wasallam minha sanging imraah mau pasariba mongko ngunjuk sapa kanjeng nabi wa tawaddu'alan wudu sapa kanjeng nabi sumar ro pak arok nek kowe ra iso wudu sa. Sak kocah ngono gak iso kowe biasa wudu sak jeding. Wudhu iku sak botol aqua cilik iku ae cukup Nek nek sak mestine yo sak mestine tapi warna-warna itu nek gak geber gebiru kan ora rumangsa wudu. itu kan mok mok ngusap sira sing masuk kok mau rai bean tangan be sikil. Riyane mengusap. Nek kowe kan mok gebyur kabeh. Husul kabeh ora ana masah beras. Irah ya gebyur peyol. Iku padha masah ora to ae cukup. Bar wudus marafara ra sahu monggo keri ngangkat sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ra sahu ing mustakaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam waqala monggo dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya bunayya he nduk bunaya iku anak wedok cilik ya bu ya nduk alaika ya di ya eh, sing biasa dampingi kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam ketika di sakiti bean bong bong kufar Mekah itu Saidatina Fatimah Az Zahra itu ya Indo khomiri alaiki jadi nutupono siro ala iki ngatei sira ai ghati tegese nutupana sira wadon nahroki ing jonggomu wala takhaf ila nojo ngwatino sira ala abi kae ngatei romong ira bapak ira ya dadi kanjeng Nabi dalam kondisi di sakit siksa itu sampe ya karu-karuan ya pasti kamu apa keringet tenang barang memar memar terus itu kan putri ini sakit gawat no kalau sakit gawat nanduk no gawat nanduk no no untuk menyekat itu ternyata kajian nabi itu orang ngurusi beliau dirinya beliau yang padahal saya putrine iki sing dipikirena no Kanjeng Nabi. Anjing nabine ora mikirno apa pribadine, malah mikirno anake. <laughs> iku lho, itu tutupiha iku. Anu nahar mbo tetamu iku tutupiha. Dati mesti nek biasa kondisi iku gak ngantek ora weruh iku urusan kono kuwi sing diurus yo awake sing lagi. menderita disakiti ini. Kanjeng Nabi itu malah koyo orang ora lagi disakiti orang ngono. Wong isih mikirno akeane iki mau. Endo iku ditutupi Hanum. Dadi ora bakas malah ora usah mbok kuwatirno, eh. Bapak ora usah mbok kuwatirno, iku wae kanjeng Nabi masyaallah bayangna no disakiti wong monake di parani Putri ini malah dikandani kon nutupi anu dada ni dadane kaya-kaya ora lagi di pilah ro wong wong Kul nama to sopo yung soun, Man hadhi ku sopo hadhi, Imro'ah seng ngatulikan jeng nabi, Mindil mek mi kodahan ku sopo. Kalu, jawab sopo wong-wong, Hadhi Zainabu bintuhu, Tawi iki, Saidatina Zainabu bintuhu, putri ini kancing Rasul Sallallahu alaihi wasallam Radiyallahu anha Putri ini sing asmane Zainab Bururi Siti Fatima Wa an urwatab ni Zubair Wa an urwatab ni Zubair An Abdillah ibn Amrin Kalangan diko Sopo Abdullah bin Amrin Abdullah bin Amrin bin Al-Asir Amr. Amr bin Asir Naliko itu jadi sahabat yang masih muda, pemuda. Abdullah bin Amr, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar itu waktu-waktu itu pemuda-pemuda tokoh-tokoh muda lah. Abdullah bin Amr ingin dikor. Qultu lahum ma aktsaru mar'a'i ashabat min Rasulillahi shallallahu alaihi wasallam fi makanat tazhuru an adawati iki kolane ning gone urwa aja kola matur sapa urwa kultulahu matur sapa ingsun lahu marang Abdullah bin Amr ma aksaru maro iku opo aksaru mau utawi ake akeh barang roaitca kang ningali sira Quraisyan ing wong Qures asobat yen nenei ya Qures win Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fima indalam barang kanat kang ono ya kula siku min adawati tulhiru sengeto ake ya kures min adawati saking musuh ikan nabi sallallahu alaihi wa sallam kola dawu abdullah bin amr khadar tuhum menghadiri sopa sun menghadiri sopa yang sun nekani sopa sun ing wong bong qures waqti istama'a asrafuhum yauman lan teman-teman wis ngumpul sapa tokoh-tokoh tokoh-tokoh qures yauman ing dalam suci dina fil hijri ing dalam hijir ismail hijir ismail itu ning ana ka'bah niki ana ana bundir ngono kae iku hijir itu termasuk ka'bah dadi nek ngubengi kowe mutawaf nu ini ya termasuk kijir Mbak Ubung ini. Iki kakbah, kene ana e, melengkung ini. Mebukok kene iso mebukok kene tapi iki e, tembok melengkung. Iki kijir kene iki. Bah, iki Ka'bah iki ana talange emas ning kene iki nek ana udan kene iki. Pancurane mara ninggone kijir sare Kanjeng Nabi pertemuan wong-wong bareng ning gone Gijir. Kanjeng Nabi dipethuki malaikat Jibril kan ning gone kono kuwi. Menaliko Isra Mikraj. Nah, iku critane iki ak hadir tuhum aku nekani wong-wong kuwi waqata jama' asrobu. Toko-toko lagi ngumpul ning gone Gijir Isma'il. Faqulu mongko padha ngucap sapa asrobu. maro aina ora ningali kita mislamah sabarna alaihi angking sabar kita alaihi ingatasi Muhammad la masabarna alaihi mislamah sabarna alaihi sepadane barang sabana kang nyabari kita alaihi ing atase ma min hadzal rajuli saking iki wong lanang maksud e kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi babar pisan Tapi yang sapa ahlamana Ngeblek ngeblek no sampah ada rojul ahla yang pikiran-pikiran kita Wasa tama Lan misoi yo ya ada rojul ayya aba ana yang nenek moyang kita Wa aba lan nyacat Sapa ada rojul dinana yang agama kita Wafar rokok mencerai beraikan para roko mecah belah jemaah-jemaah ana ing jemaah kita wa alihatana an misai rajul alihatana ing pangeran-pangeran kita sesembahan-sesembahan kita laqad sabarna mindu ala amrin azim yakti teman-teman kita itu syab, nyabari kita mindu saking hazar rajul ala amrene ageng ngatasé perkara sing gedhe. Dadi iki critane Abdullah bin Amr. Aku raiko nalika nekani narikane wong-wong par Mekah iku kumpul-kumpul ning toko-tokoe kumpul, -kumpul ning tokoh hiji smae. Ada rembukan. Kitae wis dah terlalu sabar. terhadap orang ini yang maksud di kancing orang ini sudah eh, menghabiskan kesabaran kita kita dibodoh-bodohkan gak dipikiran masak ngono disembah gitu <laughs> saya pasti gak dipikiran tenar oh, mestinya manusia itu harus menguasai alam semesta kok karena dia diunggulkan oleh Allah dari yang lain dan diangkat menjadi khalifahnya di bumi. Lah kok malah kalah ambekan watu, kalah ambek kayu. Kan pikirannya banyak geblek Kanjeng Nabi dirasani ngono. Wong iki wis terlalu. Kita sudah cukup sabar pikiran kita digeblek-geblek no. Nenek moyang kita itu di oh, pisau Nenek moyang nyembah watu di tut no. Nyacat agama kita itu tegasnya ya agama nyembah Braulah-braulah itu dicacat itu Wah farroko jamaatina itu Farroko jamaatana itu Mecah belah jamaah mereka. Karena sing iman, Kadang-kadang bapaknya, e, Anaknya e, enggak. Karena seng iman, Seng lanang, seng widok enggak. Karena seng iman, seng widok, seng lanang enggak. Itu Mecah belah itu nanti. Kemudian kelompoknya, e, Kini asalnya kancanik, Karena lagi melokkan Nabi, jadi musuhan. Kita itu sudah semua bar kita sudah entek amai. Papa ini nama Humpi dari Itala'a alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. <tik> akek begitu tuh, akek ngerasa ini kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak ngono kui, papa nama Hum nalicane Hum mutawi, wong-wong kures yang dalam mengkono-mengkono Pertemuan iku mau Il talaa alaihim Dadaan dumadaan Tala'a Muncul alaihim yang mereka Orang-orang kuras -orang ini Sopo Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam Dilalah Ketika Tokoh-tokoh mereka lagi membakas Kanjeng Nabi eh. Menurut mereka sudah keterlaluan Dekatkan di Nabi muncul langsung Bawasabu mencolot, Bawasabu kasar mencolot. Ya wong-wong mau wasbatara julin wakidin, lawan mencolote wong lanang siji. Artinya serempak terbut orang. Wah, ini yang dirasani lah, lagi tidak muncul uang lumpuh secara serempak. Wasa puas baca rojulin itu artinya rek serempak. Wah, tetap ya. Fatofu mau Asrafuhu, mongong, eh, mereka lah, orang -orang ngubengi, ya wong wong mau. Kures itu apa? Asrofuhu pokoknya mereka mereka lah, orang-orang kures. Ngubengi bi kelawan kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kulun apa celatu ya wong krese-krese mau. Anta lazita kulun kada wa rais uai. Alazi takulu sing ngucap ira kada wa kada ngini-ngini. Carine pangeran mok siji tok. Carine sing nyembah pangeran pirang-pirang geblek kabeh. Lima krono barangkana kang ana. nybali hum iku sampe ing wong-wong Kures bayane min ai bi ali hari nyatane dicacate sesembahan-sesembahane Kures wadini lan agamane Kures wala ngendika sapa Ibnu Umar Abdullah bin Umar Abdullah bin Amr Abdullah bin Amr sing tak noy tulis tiba kan Abdullah bin Amr mau. Fayakulu Rasulullah ditanya begitu dengan orang-orang itu Fayakulu mongko Dawo sopo Rasulullah Yusallallahu Alaihi Wasallam enam ya <laughs> Anjing nabi lah dia nang ini Iya panjen. Yep, Anak lagi aku lo dari. No. Orang kok terus bodoni saya lah. Oh, orang sopo leh ngomong ngomong gue <laughs> kak. Ya. Naam yo. Ana utawi engso niku aladziku sembahanmu gak bener. Wong watu mbok sembah, kayu sembah, iki gak bener. Akalmu ning ndi? Iku ngomong aku. Nah, ini, kok nyembah kok nyembah watu. Watu itu kayu itu makhluke Gusti paling rendah sendiri. Paling rendah. Wis Allah ngon iki tahno makhluk itu sing paling rendah iku ya watu kayu sing digubrah ora. Watu kayu iki gak isa apa-apa. Gak isa mikir, gak isa ngraso. Watu kok tutuke wis meneng ae. Mbok jure meneng ae. Okay. rada lumayan iku kaya tumbuh-tumbuhan, iku bisa ngerasa, iso mikir senajan ora isa mengekspresikan pikiran dan perasaane luwih dhuwur maneh kewan kewan iku bisa ngerasa iso mikir iso mengekspresikan is pikiran lan rasane perasaane cuma enggak sempurna Hai sing diutus mewakili ning dunya iki sing paling dhuwur iki menusa Yang bisa mikir, bisa ngerasa, bisa mengekspresikan perasaan dan pikirannya secara pas Nah ya, Wang, wong sing terendah sekali bukan orang mikir belas itu oh, ini elek akal, ini dia, dia akali. Akali ini. itu makhluk sing paling rendah kok disembah MBN makhluk yang paling tinggi Mulanya disebut zolim orang-orang musyrik itu disebut nih di Quran orang-orang yang zalim. Karena zalim itu wat usyai fi ghairi mahalle. Mesti nih watu itu nek umpamanya nyembah nyembah manusia. Tumbuh-tumbuhan kewan itu nek nyembah nyembah manusia. Ora kok sak walike eh, manusia kok nyembah di bawahnya itu. Manusia itu yang tertinggi di muka bumi ini. Mulanya jadi no kalifai Gusti Allah Taala. Mereka Gusti Allah nitahna nama paling istimewa. Fadlna ala kasirin mimman kalam. Walakat ak, apa karma bani Adam itu. Karma bani Adam dimuliakan oleh Gusti Allah. Makhluk yang tertinggi. Dah kok merendahkan diri. Dah gak terima. Ah kale di bodho-bodho no sesembahane diele-elee lho De pancen elek kok. Oleh kanthi jenenge jawab yo <guruh> na'am ana laziku dzari. Kanthi yo ora popo kuwi. Orang siko sapa Abdullah bin Amr. Falakad raaitu maka yakti teman-teman ningali sapa ingsun. Rajulan yang seseorang laki-laki minhum saking kures akhoda ngandak sepo rojulan bima jema'i ridaihi kelawan sepenuh apa sekabiane ridaihi ridaih kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam sebab balik tak kandak no wong Arab nariku itu terdiri dari dua le yang di atas namanya ridak yang di bawah namanya izar Nah itu dituarik ke abe, jadi kan ius yes, bladar, bladar. Ridak ditarik ke abe, majmai -ma seluruh, ridak ikan Nabi dituarik ke ini, pengelanan ini. Nah itu langsung, bakoma lanjemeneng sama Abu Bakring, Saidina Abu Bakar, Dunahu, ngalang-ngalangi kanjeng Nabi. Dunahu itu, mereka itu dihadapi oleh sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar itu termasuk sahabat yang sangat dihormati oleh orang-orang Quraisy, -orang karena beliau dermawan, baik hati, wong-wong sing orang duit-duit, orang sing digaji barang bean beliau, digaji. di opo jenenge sing isih pamili-pamili kok gak duwe gawean gak dia digaji opo jenenge digaji ya perorangan ngono iku gaji an remaja delok kanjeng nabi ridhae diwarik kan apa kanjeng sahabat abakan remaja yaqulu An-Dika Abu Bakar ataqtuluna rajulan ayyakularabbiyallah. Ya gek ora podo karo bodhok nakal juga. Akal meneng di. Ataqtuluna. Ana ta kowe meh mate ni sira rajulan ing wong lanang ayyakula ing yen ngucap ya rajul rabbiyallah. Wong oh, muni Gusti Allah kok meh mbok mate ni piye? Iku nglarakna kowe apa? Apa nyakiti keluargamu apa? Nyolong bandamu apa apa? Ummiya Rabbi Allah pangeranku Gusti Allah. Ya ummi kana sumansarafu anhu. Mengko bubaran ya wong-wong kures mau anusa kanjeng Rasul shallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr kan mau ditakoi Urwah bin Azubel apa yang sampean lihat apa penyiksaan perlakuan orang-orang Quraisy yang paling sadis terhadap pancing Rasul sallallahu alaihi wasallam itu yang pernah sampean saksikan apa terus diceritakan itu tadi itu warik nanti ngomong Kala di ka sapa Abdullah bin Umar. Fa inna zalika mongko sedune mengkono-mengkono sing tak critakno iki mau. La asad fa la asadu yekti luweh nemen-nemene barang ro itu kang ningali sapa ingsun Quraisan ing Qurais. Balagot kang tumeka ya Qurais mindu saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qattu Ramadan. Saya tidak pernah melihat perlakuan Quraisy yang lebih sadis daripada itu mereka ngroyok kancing Nabi kan ngantek ridane di Wa ruwahi. Waro Syekhani An Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu qol ngriwatake sapa Imam Bukhari Muslim An Ibnu Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud Abdullah bin Mas'ud itu sahabat de Nabi sallallahu alaihi wasam yang fisiknya andeh hanya satu diro enggak begitu cilik dijuluki pun malik oleh ilmi kecil-kecil tapi rawen cilik tapi ngilmune wakil ilmu senengane ya nggawakno sandale Nabi di si Kempit masuk ahli Qur'an. sing tahu dicanggap Abu Jahal, karena semua orang gak berani mencukupi Qur'an. Jadi ini malah mengiklur, ini masjid mencukupi Qur'an, bukan terlirat karena menguamu Abu Jahal. Dicanggap, tidak Nanti di Perang Badar, itu yang membunuh Abu Jahal. Kalangan dikosopo Ibnu Mas'ud. Baiklah Rasulullah narikani kancing Rasul. Salallahu alaihi Wasallam Yusalli, sholat. Sopo kancing Rasul. Indal baiti onaing. Baitullah al-haram. Wa abu jahlin, ya abu jahal. Wa ashabun lahu. Dan beberapa kawan lahu ketua abu jahal. Julusun ikut dolenggan, linggian Wakat nukhirat lan teman-teman disembelih apa jazurun unta ayen bairun Unta itu salah satu sing bahasa rapi lebih dari 130 kata. Jadi ada lebih dari 130 kosakata yang maknane siji yaiku anta. Ana bair, ana ibil, ana naqatun. Macam-macam pintu labune. Wah, wohe 130. Iki bair. Lah disebutkan jenis itu nama ibil. Kalau ibil itu untuk menyebutkan jenisnya kewan. kaya gunam juga menyebutkan namanya jenis apa kambing-kambingan ini kibas apa pedus Jawa jenenge gunam kabeh iki ibil ba'ir nariko iku disembelih apa jazurun aibairun bil amsi wingi dadi wingi ana wong nyembelih Unto Saiki Ketika kancing nabi lagi Salat nih gini baitullah Ki Abu Jahal CS Aku lagi ngumpul Pakola muka celatu sopo Abu Jahal Lina Abu Jahal Ayukum yakumu Ila salah Jazuri Bani kulan Seng tingi itu Kutahi Sopo diantara kalian ini, Yakumo sing Gelem Jumeneng, Ila Salah, Hei Kursh. Uh, Seng isine telitong apa? Jeruan apa? Enggak jeruan. Jadi, Kewan ikun bahwa pedus, Bahwa untuk bahwa sapi kan, Seng isine opo telek tok iki apa, apa jenenge eh? he terus sing nutup iki jenenge babat iku he dadi wong ngarep biyen ora mangan babat sing mah wong Jawa babat iku Ada telek dipangane wong Jawa. Wong ora gak mangan. Saiki de mangan kabeh Eh jebule enak ada telek. Iku salah. Ndel. Isine isine babar. Apa iku jenenge? Hm. Iki jenengé rong taun ana. Apa jero kene apa iku? Eh? Eh? Apa? Waduh. Waduh iku weteng mananya, waduh itu weteng, ya waduh hai waduh itu weteng, itu kus itu, kus itu salah itu, ya itu saya ditutupi babat, itu apa. Nung, aku tidak tahu, adal-adal, adal-adal sapi, saya yang tahu adal-adal saya tidak mengerti jenengnya, jadi <gih> lah, ini-ini telat itu. Apa saya dalam jika, sembelihane pulan wingi kae. Ayat doa u mongko nyelehake sapa ayukum. Hu ing salah bainakat fai Muhammadin ing atase pelikat pundak loro Muhammad ida saja nalikane sujud ya Muhammad. Lho ngono pujar kejate ngono. Sapa sing anu gelem jiko Ah, oleh ana kok iku aku tau ro. Apa ya lali aku. Ana jenenge iku. Eh? Waduh. Batu. Waduh. Waduh iya waduh. Waduh iku ana sing aliamba barang iku waduh. Kere apone iki? Yes barai kula. telak seng ni guni njeru ni, anu ibu, jerub, ah, oh no aku lari, jerib, apik mana no jenengi kok, oke okay, di ni bujahari di anu, jiku anu ni, anu ni wang, nyembleh, ontol, jiku, terus duasa ni guni, kegeri, ni guni warikate, nariko sujud, Nanti-nanti aku jauh hati ngono. Kondiko iku, terus diuncal rana igone, anu ni kancing nabi, punggungnya kancing nabi Muhammad shallallahu alaihi wa sallam, sujud. Abu Jahl meninggono Fambak Asa. Fambak mau bangkit, saku askal kaum. Luwes ciloko, cilokone kaum, ya uqbah bin Abi Mu'aid. Uqbah bin Abi Mu'aid. Oh itu, Juhat-jahatnya, waila-elae kaum itu. <laughs> Maku-maku, langsung. langsung, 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 langsung Pakako jauh. Mau ngajikuk langsung di inilah ngomong apa-apa ya langsung mau orang ini, pulan mau ngajikuk kono aneh. Pakako jauh mau kongalap sopo askol kaum ini, salah jazuri bani Fulan pulan. Ma. Lama sajadah mongko bareng sujud sopo kancing Rasul sallallahu alaihi wa sallam. mongko nyelehake sopo askol kaum iki ala katife. Ingat e ase polikate punda'i e kancing Rasul sallallahu alaihi Wasallam sallam. Pastat haku mongko do'a guyu-guyu, do'a do guyu-guyu mongko iku. Roh kancing Nabi sujud, jika iku no'ani gambe'ah mu'ahid. Allah, nabu. baca ala bakdum yamilu ala bakdin dan dati apa oh bakdum sebagiannya wong-wong kuresiku iku yamilu doyong-doyong ala bakdin mengguya guyu <laughs> Wah, gembira bahagia ngono roh Kanjeng nabi sujud letong tok insyaallah kola ibnu mas'ud ibnu mas'ud selalu di sis sisinya kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi Perso, nanti kausapa Abdullah bin Mas'ud, Wa'ana ka'imun anzuru, Wa'ana utaya ingsun itu ka'imun ngadek, Kejajaran anzuru ningali, Kejadian itu mau anzuru, Sayangnya aku cilik, <tihali> Anzuru kekuatan, la kanak li mana ah, Kok lamun ona li ku ingsun, Apa manaqatun kekuatan aku kok nduwe iso duwe kekuatan ae kuatun au jamaatun utawa ono kancane jamaatun kekuatan itu bisa dari pribadi memang rasa kuat ada yang karena bareng-bareng wong -bareng, akeh nah, iki kabeh itu namanya manaqah bahasa Arab Nek kekuatan itu bisa saja kekuatan secara pribadi. Aku kuat ngangkat iki, kuat ngadep anu. Itu kuat biasa. Nek mana itu bisa dengan kekuatan, bisa dengan bareng-bareng. Ngangkat iki gak kuat dewe tapi nek bareng-bareng aku kuat itu. Nah itu ya. Aku gak duwe, lauk kanat ini, Lau berarti gak duwe. lamun. Peumpamane tarah Tuhan mesti nyingkrehna sapa ingsun hu ing sala jazuri bani fulan andhari sangking punggungi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wan nabiy khareu tae Nabi sallallahu alaihi wasallam Iku sajitun sujud Mayar fa'u orang ngangkat Tepuk kancing rasul Rok sahu ing kancing rasul khattan tolako insanun Sehingga budalan Sapa insanun seseorang Fa'akhbar mau ngabari Sapa insan Fatimah yang sayidatina Fatimah Zahra putri ini kancing rasul Radiyallahu anha Pajaat mongko rawu sapa Siti Aisyah wahya Siti Fatimah. Eh Siti Fatimah Fatima, Az-Zahra wahya khaliluta Sayyidatina Fatimah. fajaat wahya kurang iku. Fajaat wahya wa Terus bi La yo wawune aku muni tak ono muni ora ono kok koe muni baju wawune berarti piye eh? le iki soal e gak ono wawune nglane mandeg ora ilmuku iku ora enak kabeh nek gak wawune iki ono wawune gak la iya iki wawune fajaat wahya wa juairia Nek Fadja'at wahya juwairiyah, Yusra mudeng nong wong, Mau dijelas nong Siti Fatimah, Sayidatina Fatimah itu rawuh, Wahya yu sayidatina Fatimah, Wah juwairiyah, Tulang sayidatina juwairiyah, Jadi Siti Fatimah itu rawuh, Mergo dikabari insan mau, Terus rawuh di masjidil haram, Bareng-bareng karo sayidatina juwairiyah, patara haddu mongko nyingkrehake sapa sayyidati fatimah hu ing sala jazuri fulan mau anhu saking kanjeng rasul sallallahu alaihi wasalam summa akbalat mongko keri-keri madhep sapa siti fatimah alaihi mingatese wong-wong krese sing juhad mau tastumhum ngomongi elek akalmu ah, be wong lo sa, han, wah, pokoknya si om yang, mah wong wong Iku itu apa, nyala itu ya apa, kau yang ngomong semua saat, ketemu mulus kalau tapi, aku ngomong sujud, orang apa kelakuan apa, kelakuan kau itu, wah, di saat mahumu. Kalau nasi wani apa-apa, Si Fatimah iso wibawane luar biasa. Merin milani kan ramane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Ya jip. Ya jip iya, akalmu ning ndi? Wong sujud nang watu-watu e dhewe, ngaweto-ngaweto ning tiba kok kelakuan napa ngene. Ya Allah, kan nabi natek ora ngangkat-ngangkat saka -ngangkat sujude mergo neng kene ana tletonge. Ya sing nyingkirno ya Sayyidatina Fatimah putrine MBN ngamuk-ngamuk ya. Undzur wa lamma mata wa lamma mata Allah